Halo para siswa kelas rolas Sugeng rawuh wonten ing pelajaran bahasa Jawa Di kita bakal sinau bab unggah ungguh boso Nanging, ojo khawatir Pelajarannya ora kaku kok Adewe bakal sinau nganggo cara sing santai Anya nengake Monggo disimak bareng-bareng Saat durungnya luwih jeruh yang materi, konco-konco wis -konco ngerti durung apa sih kui unggah-unggah basa unggah-unggah basa yaiku atur cara nggunakake basa andhen dasar sapa sing diajak ngomong ing basa Jawa ana sawetara tingkat basa yaiku ngogo krama madya dan krama halus Saiki, ayo kita bedah si jijiji sing pertama yaitu bahasa ngoko bahasa ngoko ikut tingkat bahasa Jawa sing paling sederhana bahasa iki biasanya digunakake antara konco sing wis akrab utawa karo wong sing luwih enom ciri cirinya bahasa ngoko yaitu akeh tembung langsung saka tembung dasar Tembunge termasuk kasar yang dipakai gawe wong sing luwih tuwa. tulodone kowe arep lu ngorendi aku wes semangat dwe tuku buku nah saiki yang wis paham buku ayo maju sedikit ono tingkat boso sing posisi ini ono tengah-tengah yaitu kromomadio apa kuih kromomadio yuk disimak Kromo Madyo ikut tingkat boso peralihan antara Nengoko dan kromoanus Alus. Biasanya digunakan marang wong sing durung akrab banget, wong sing luwih tua nanging situasi santai, dan kanggo jaga kesemanan nanging ora terlalu resmi. siri, -siri ni, campuran tembung ngoko dan kromo biasanya digunakan kanggo komunikasi santai tapi tetap ngajeni tulodone panjenengan badai tindak pundi tulo sampun nedol dwe sampun mundut buku saat ngerti bahasa peralihan saiki wayahe nyinaoni basa sing paling alus paling ajeni setan biasanya dipigunakake marang wong sepuh yaitu kromo halus kromo halus iku tingkat boso paling sopan dan paling duur biasanya digunakan kanggo ngomong marang wong sepuh guru, tamu, pejabat, tokoh agama dan acara resmi atau pidato ciri cirine tembung halus kadang nganggo penambahan ipun tembung kriyo atau kata kerja lan jeneng atau kata benda khusus lodone panjenengan badhe tindak pundi Pulau sampun dahar panjenengan sampun mundhut buku supaya kanca-kanca luwih paham terkait perbedaan basa ngoko krama madya lan krama halus kanca bisa nyimak infografis sing uwes tak gawe no Nah, wis padha ngerti kan bedane ngoko, kromo madya lan kromo alus. Saiki wayahe latihan. ngomong Ngomongno nganggo gaugo saben dino. Lan sebarno semangatmu kanggo lestari ake basa Jawa. Iki perlu kanca-kanca kabeh ngerteni. Tondo wong sing pinter iku ora mung saka nilaine mawon. Nanging uga saka carane ngomong lan ngajeni wong liya. Yen kita bisa nganggung ganggu boso nganti bener, artine kita wis ngelakoni budaya Jawa nganti bener. Miturut filosofi Jawa, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Artine unggah-ungguh boso kuwi pancen wigati banget. Oko, ayo sedaya padha sinau lan nglakoni. Matur sembah nuwun sampun nyimak video iki. Mugi saget migunani lan dadekake kanca-kanca luwe ngerti piye carane ngomong sing bener. Sampai ketemu maneh ing pelajaran sabanjure.